Bismillahirrahmanirrahim. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqo. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqal la yastawu. Ammal ladzina amanu wa 'amilus solihati falahum jannatul ma'wa. Nuzulam bima kanu ya'malun. Wa ammal ladzina fasaqu fama'wahumun nar. Kullama aradu ay yakhruju minha u'itu fiha wa qila lahum dzuqu 'adzaban nar. Dzuqu 'adzaban nar alladzi kuntum bihi tukadzibun. Afaman ana ta utahe wong sapa wae kana kang ana sapa man ana iku mukminan iku wong sing mukmin sing percaya kebenerane Allah lan Rasul. Iku kaman kaya dene wong kana kang ana sapa man fasikon iku wong sing fasik utawa wong sing kafir. Apaman ana ta wong kana kang ana sapa man iku mukminan mukmin. Manane mukmin ku benerno apa sing digawa Allah lan Rasul. Iku kaman kaya dene wong kana kang ana sapa man iku fasikon iku fasik utawi kafir. La yastawun ora padha sapa wong mukmin lan wong fasik. Ail mukminu natikse pira-pira mukmin wal fasiquna lan pira-pira fasik. Ammal ladzina amanu anapun te wong sing iman wa amilu lan nglakoni sapa alladzina as-solihati ing pira-pira amal saleh. Wong iman lan nglakoni amal saleh falahu mongko iku berhak mongko iku kedue alladzina amanu jannatul ma'wa entuk swarga kang dadi panggonane utawa swarga-swarga kang dadi nggon panggonane. Nuzulan tur hale tumurun. Hale dadi sogatan, hale dadi penghormatan. Dua ti maknane nuzul ku ma perkara yu adu kang den sogatno apa ma, kang disuguhno apa ma lidosi krana tamu. Dimas bab perkara kanu kang ana sapa ngake ya malu nang nglakoni sapa ngake. Wa amal ladina anapun dewa ngake fasaku kang padha fasik sapa ladina. Fasik ku maknane fasik. Mriki fasik bil kufri fasake lawan kafiran. Ini kapal loh, kalau kados ngaji kalau wingi, mau angger fasek disebut Quran kok ahli neraka, buatan kok fasek sampean buat ini fasek ringan nih, fasek medium nih, fasek sing ahli neraka bil kufri wat takfifi, wah apa loh, mau angger fasek kok ahli neraka, mana mau fasek kekafiran, lan fasek gorono Allah lan apa, enak fasek koyo sampean bodoh nih, wah kayak, kalau teras warga ejek mlebu, tak kok pager sih no. Bule araf nggih kecantol-cantol nggih. Mbok jongkrono sithik mundhuk swarga. Oleh agar fase ki jelas, mulane kula wingi ngotot. Ciri khas ahli sunnah niku darani ahli neraka iku kafir. Napa? Kafir. Nanti mriki fasaku napa bil kufri wa takdzib. Fase ki kelan nglakoni kekafiran lan gorono apa? Pe kafir to. Boten. Pe tau gorono apa Rasul. Nak bodoni kanca. Iku urung kafir wenteng. Mergo yo kene tau dibodoni padha wae kan males-malesan ngono napa. Sesama saling bodoni ya enggak usah saling nopo den. Fasaku bil kufri kelan kekafiran. Jadi ngaten nggih kula terangno masalah madzhab ahli sunnah. Sampeyan kok aja terjebak training aswaja terus. Aswaja trainingnya pokoknya kadang tahlil ahli sunnah atau mboten enten ngoten kaidah ngoten. Sing ngeten kaidah ini tadi, apakah mukmin yang melakukan dosa besar itu kafir apa enggak? Jadi ciri khas ahli sunnah dan enggak itu perdebatannya apa? Mukmin sing murtakibul kabir. Mukmin sing murtakibul kabir. Orang mukmin yang melakukan dosa besar itu menjadi kafir apa enggak? Ahli sunnah berpendapat tidak menjadi kafir. Sementara yang khawarij yang lain berpendapat menjadi kafir. Nah, Imam Suyuti, Imam Ghazali, Imam Syafi'i semua itu ahli sunnah. Sehingga kalau ada orang kok ahli neraka, niku mesti maksiate iku bil kufri wa takdzib. Alasan Imam Syafi'i sak bala-balane niku sak ulama sak kancane niku wong nak wis kadung bener diridani Allah. Niku sifate ora kok ora tau salah. Kalau baleni malih.
Wong nak wis bener diridani Allah. Niku sifatnya ora kok gak tahu salah iku ora. Nak Allah seneng kuwe. Iku statusem wong-wong sing liyukaffira wa anhum aswa allazi amin. Kok amal melek delalah didadekno di sepuro sinten? Oh. Carane piye ya? Carane nggawe poin. Misalnya ngaten, sampean ngobet wek cawe itu. Nah itu seneng banget. Sementing ke komitmen aja sini. Tapi sampean aja takok kula, berarti SMS-an angsal, Gus. Jawe langsal yo aja takok ngono. Tapi nak kowe kasil jawe tok razina ku insyaallah barokah ngedohi dosa dhewe sing cilik di sepuro. Tapi aja muni halal. Yo aja muni halal yo aja lakoni nek iso. Cuma iki cerita. Ana wong suweneng cawe itu banget. Tapi dia ini sukses ninggalno napa? Tapi ora sukses ninggalo jawe utawa SMS-an. Tapi oke jom ni halal lho yo. Wong kula ora mrih halal kok riwayat no halal. Niki ra ngaji ilmu. Mergo di antara jatah di sepuro apa alladzina apa sebetene intastanibu kaba'ira ma tunhauna anhu iku kafir ankum sayiatikum. Nak kowe sukses ngilangi sing gedhe insyaallah muga-muga sing cilik iku disepuro. Misale kula gubething ruhin, maksimale kan mata ini. Mata ini kan dosa gede tak hindari, mau ngenyek tok dosa gede enggak. Lah iku yen yo dosa ngomentari ngono iku kan. Tapi luwe apik timbang gedeng diimplementasekno Jadi misalnya gedeng wong, opsi tertinggi kan mata ini. Misalnya gak mata ini bacok sikile, atau bacok tangannya kan berat. Wah iki ditinggalo kabeh mau karek ngrasani gremeng nyek. Iku lumayan. Senajan to ngrasani ya tetep dosa. Tapi lumayan. Mulane kiai-kiai rata-rata yang ngrasani mergo mangkel lu nek ora diomongno dadi udun. Akhire ngrasani. Kiai-kiai wae kok tamoni critakno lawan politike mesti ngrasani to. Mergo nek dipet ya dadi udun. Tapi kulo apik timbang mateni. Misalnya kula kiai yang jenis seperti ini. Toh metode wong seneng Quran lewat konser, lewat MTQ mesti ngritik. Bar wanita ora seneng nek ono MTQ dikritik. Yo ngrasani, tapi apik niat. Kok sing seneng MTQ yo ngrasani kiai-kiai sing koyo kulo. Wah, wong kok gak gelem si Quran buta si wong Islam buta si. Sak ngene. Ikan yo rasan-rasanan. Sampai sementing gak santet-santet. Ngono maksudnya. Itu disebut apa? Intajtan itu kaba'ira ma tunhauna anhu insyaallah nukafir ankum sayiatikum. Jika kamu sukses meninggalkan dosa-dosa besar, yang kecil insyaallah dimaafkan. Ini penting saya aturkan. Nah, kalau orang baik itu syaratnya tidak pernah dosa, berarti sekali dosa dia jadi kafir. Ini masalah bagi ahli sunnah. Ini penting kalau atur. Mereka ceritanya ngeten, wong nak bakate soleh, mabuk ini masjid. Bodoh ni yo santri, mereka dia ini orang duwe konco geng. Akhirnya korbannya yo. Mereka dia ini bodoh ni wong liya, wong abangan, preman orang kenal. Sing dikenali. Akhirnya si korban bodoh ni. Nah, kalau kiai bodoh ni wong yo bolak-balik. Tapi kalau ora tahu sambat, manjen jatahe, kadang-kadang kebodohan itu jatah. Sampeyan kalau ceritani, zaman Nabi ana wong jenenge Abdullah. Niki hadis sahih teng Bukhari wonten teng budi-budi wonten. Wa kana yulaqabu khimaron. Dekne ku sampe nak ngundang kanca-kancane ku khimar. Wa kana yudhiku Rasulullah wa katsiran. Dekne senengane guyokno Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi orang yang sering serius iku mergo mimpin perang macam-macam nak roh dolah iki. Kancane ra ngundang dolah tapi iku nak mabuk, ini masjid Kanjeng Nabi. Mboten trimo masjid mriki, Bos. Masjid Kanjeng Nabi. Offline. Ngeri takok, iku wong fasik orang ning terminal kadalan nang masjid. Aku nak ora Nabi ku ngeluh. Tapi yo aja minum gak mergani Nabi. Aku ora minum yo ngeluh. Angel gak? Akhirnya singkat cerita, Nabi itu profesional, masih santri ini nak salah ditakzir. Takzirane syaribul khamri ku gak ada batasnya. Enggak ada ukurannya, memang di Quran enggak ada. Sehingga kadang Nabi dia jilid 20 kali, kadang 80 kali. Bil jaridi wan ni'al. Ini saya khusus-khusus ngurukno hadis. Jarid niku napa? Apa kan? Lepah napa? Kurma wan ni'al ku sandal. Jadi ana sahabat sing saleh-saleh ku ditabuhi mbek sandal, kadang ambek. Tapi bariku ya ngono meneh. Nganti sing jilid ku bosen. Jadi cara ning Aceh polisi syariate nganti napa? Bosen. Singkat cerita ada sahabat yang ngomentari begini. Ya khimar, ya mal'un. Pokoknya di kue ku khimar, kue ku mal'un. Saya masih ingat betul teksnya itu. Kami ini mal'un, orang yang dilaknati Allah. Nabi duka.
La tal'anuhu fa innahu yuhibbu wa rasul. Lalu dari ahli sunnah, kamu jangan melaknati dia fa innahu yuhibbu wa. Orang ini meskipun peminum arak itu senang Allah dan Rasul. Saya masih ingat betul takbir yang ada di kitab Ihya. Takbirnya begini. Falam yukhrijhu bil maksiyati an mahanil mahabbah. Nabi tidak mengeluarkan dia dengan melakukan maksiat dari status mencintai Allah dan Rasul. Sebab itu ahli sunnah sepakat, orang maksiat itu bukan kena sifat atau kena status, dia memusuhi Allah dan maksiat itu gawan kita doif. Misalnya ini, gue rasa wedok, gue eling terus nganti rong jam. Bareng Allah Akbar, takbir ra eling Allah. Terus berarti lu seneng cawe wedok timbang Allah. Wong ambil Allah ra eling mbek cawe wedok. Ora iso ngono, kowe seneng cawe itu gawan nafsu, dia gak bakat wali. Paham nggih? Akhire eling terus ra iso lali. Allah ora butuh mbok elingi kowe yo ora keren diparingi lali kowe. Ini penting kula ngajeni. Kula baleni malih. Saya masih hafal takbirnya di Ihya di beberapa kitab ahli sunnah. Falam yukhriju bil maksiyah anil mahabbah. Orang ini tidak dihilangkan sifat mahabbahnya kepada Allah dan Rasul hanya karena nama maksiat. Karena maksiat itu gawan bodoh, gawan lali, gawan ngebet, gawan mati. Misalnya kayak dia anak papat, bojomu setia, katut rondo. Terus orang wong mendingin, jadi yo katut rondo lali anak bojo, ora lali, ora masalah. Cuma ora iso lali rondo, tapi ora lali anak bojo. Nyatane duit jadi bagi jatah anak yo ono jatah. Cuma wong sing gedeng darani kowe iku lali anak. Ora lali mulai ditakoki jenenge anake jero. Kelas pirone ya cek. Cara ditakoki, "Lah kok ora mbok rabi wae?" Sungkan anakku. Lho cek ra to. Ih, cek. Tapi ora iso lali rondo iku wong luwe anyar. Ya ngono iku. Selama ini kamu kan ya begitu. Saiki ngene aku takok. Kowe nyebut dhuwit mbek Allah sedina akeh ya. Kerja ya demi dhuwit. Kamu bojo demi duit. Bariku mbok tabung. Ning bank ono, ning pelisiran lemari ono, ning kethu ono. Terhormate duit di mana-mana ada yo eling, ning kethu yo eling, ning lemari yo eling. Bareng duhur pas pergi, lali aku, wis mentek aku niku. Terus kowe tak wah berarti menuhankan uang. Enggak ada seperti itu. Apa iku wis persona kita iku dhaif, napa kita niku sehingga ahli sunnah mengatakan semua kesalahan itu ya kesalahan saja, tapi tidak menjadi kafir, tidak menjadi bukan berarti kita ada cinta Allah dan jadi wong mabuk, kunane kuno wong lani kiai ora oleh gedeng preman teman-teman. Kadang yo ono wong preman, tapi ra iso mungkin seneng dia. Lan cara kula ora masalah ono ora salat nekani konser selawatan cara kula ora masalah. Ndekne nyatane seneng pas selawatan seneng. Nek menawa awal tuh hidayat. Nek fikih komentar, yo apa gunane nekani selawatan tapi ra salat. Lah nek dene ra tau nekani selawatan, ra salat terus jalur hidayate kon dia nak menawa ana siji loro selawat sing ditampa dadekno sebab nopo? Hidayah. Nang komentar. Ora melok dadi pangeran. Jadi kalau baleni malih, mulane teng mriki angger kitab ahli sunnah wal jamaah sing asli, iku angger ana ayate pangeran dawuh fasaku mesti bil kufri wa takdzib. Jadi dosa fasik sing sebab kekafiran dan sebab gorono Allah lan iku lagi ahli neraka. Tenak fasik-fasik kaya kowe ora ahli neraka, muk liwat kecemplung. Tapi ora nganti penduduk asli no. KTP-mu tetep swarga. Piye ke putune Nabi Adam, bapakmu iku ning swarga. Kowe mbun neraka iku berarti ora marisi mbahmu. Wong mbahmu iku ahli napa? Swarga. Giling-giling kan iki kan wa amal ladina fasaku fama wa humun. Iku fasaku piye sing ahli neraka? Sing bil kufri wa takdzib. Iki giling-giling penting kula atur. Malane mak isu nate zina. Bareng dihukum Kanjeng Nabi di merajam dari sahabat-sahabat mak isu dosa gedene ngono. Nabi duka umpama tobaté mak isu ditimbang ke tobaté wong sak donya iku jek dhuwur tobaté napa? Kok ini mengesahkan nyawanya hilang demi tathir disucikan liwat raja. Tapi Nabi tidak pernah mengatakan dia kafir. Iku nunjukno nak ini cek mukmin. Umpama dekne kafir, Nabi tidak berani merajam karena Nabi hanya menghukumi pada umatnya sendiri, yaitu tiang nopo Islam.
Tapi wong-wong Khawarij itu kecangkeman, agar dosa kafir, agar dosa kafir. Mulane masyhur orang Khawarij temu wong alim. Wong alime tahlilan biasa ning kuburan. Kamu kafir. Yo kafir. Bareng wae salat. Ayo salat. Kak salat kafir, salat biasa. Kira yo salat kowe aja salat. Salat itu wajib wong mukmin, aku kafir bukan salat. Akhirnya mikir Khawarij. Iya. Itu Pak Khawarij saking goblok. Ya darani wong ku kafir, tetap dikon. Mana ada orang kafir wajib? Aneh to orang Khawarij. Anu ku goblok. Kenapa goblok? Kok khusuk? Mana khusuknya kasus ning dunia ilmu khusuk. Kok ora tau mikir ora informasi ku. Jadi kayak pulau baleni malih, sampai anak ngaku ahli sunnah itu ciri khasnya nopo, boten ngafirno wong sebab lakoni dosa. Kenapa demikian? Ini ruang tenan awas kena salah. Kenapa demikian? Karena Allah itu zat yang kebenarannya itu absolut. Al-haq dzalika bi anna Allaha huwal haq. Kebenarannya absolut, ciri khasnya adalah kebenaran yang tidak rubah oleh penggemarnya, oleh followernya, oleh poelnya, oleh siapa saja. Karena kebenaran absolut itu berdiri sendiri. Taman saya kita berdiri. Kalau bolak-balik ngaji, nak kelali juga banget. Siji tambah siji ku loro itu absolut. Rektor Al Azhar yo muni loro. Lonte sing doli yo muni loro. Paham ya? Ojo kok pepeh ngene. Aku rektor Al Azhar. Lonte takok isi. Lonte siji tambah siji bro, loro. Terus rektor Al Azhar muni 5. Beda kembar ambek. Lonte. Ora iso. Kebenaran absolut itu lonte yo muni loro, koruptor yo muni loro. Sing kena OTT KPK yo muni. Sing ngaji tafsir jalan yang muni loro. Musuhmu tanggamu sing mbok giet ini ya muni. Oh, karena kebenaran Lah saiki Allah dadi pangeran kebenaran absolut ta ora? Absolut. Sing Islam saleh ya muni pangerane Allah, sing Islam fasik ya muni pangerane. Wala iki maknane hadis mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah. Wa in zana wa in sarqa ya Rasulullah senajan tau zina tau maling jawabe Nabi wa in zana wa in sarqa. Mergo wong Islam cek sing zina ya darani Allah pangeran, sing maling yang darani Allah pangeran. Sing saleh ya darani mergo Allah pangeran kebenaran absolut. Kaya loro tambah loro papat. Rektor Al Azhar muni papat, lonte ya muni. Mana Khawarij ora iso ngaji. Wong kebenaran absolut kok berdasar komentari wong ra iso. Allah tetep Allah, Allah tetep pangeran, ora iso dibatalno. Jika saya mulai ngakoni Allah pangeran ya siapa saja. Saya ini saya mulai ngakoni srengenge Padang. Misalnya ono lonte petakoki atau copet. Dik srengenge Padang terus ki bae ngalim ben beda mbek lonte. Potong. Yo ngalim sarap. Lha iku sing disebut qul ja'al haqqu wa ma yubdil batilu wa ma yuhyi. Barang hak wis nyata, lan barang batil ora bakal teko. Mergo barang batil ora ana loro tambah loro 15 ora bakal ana. Pangeran liyane Allah ya ora bakal. Mulane eksistensi Allah ora butuh pembenaran dan siapapun dibenarkan saat ngomong tentang Allah benar meskipun itu lonte, rektor, pejabat, koruptor sama saja. Semuanya ngomong kebenaran. Sehingga kalau begitu orang zina, orang maling, orang koruptor ya sah muni la ilaha illallah. Maksudnya Nabi wa in zana wa in sarqa. Orang kok Islam pernah menghalalkan zina itu enggak. Bocah memahami hadis pun goblok ora barbar. Orang ngomong maksudnya orang kok konteks Islam pernah menghalalkan zina itu enggak. Kebenaran absolut itu saya ngomong ra kudu wong soleh, siapapun boleh. Ngomong kok siji tambah siji loro. Presiden yang muni loro, menteri muni loro. Badan narkoba yang muni. Oh. Nah, saiki Allah sitok, Allah la ilaha illallah kebenaran apa absolut. Eling-eling. Mane disebut barang batil itu cara Allah seperti qul ja'al haqqu wa ma yubdiul batilu wa ma yuhyi. Barang hak nak wis teko, barang batil ora bakal muncul. Barang batil barang sing ora ana hakikat. Mane ketika Kanjeng Nabi damel perjanjian Hudaybiyah, niku Nabi perjanjiane mbek Suhail bin Amr sebuti min Muhammad Rasulillah. Jare Suhail, ojo tulis Rasulullah li-ali. Ngaku ora ngakoni nek dene Rasul. Nah aku ngakoni dene Rasul ora bakal tak perangi, tak hormati, tak cucung. Ngaku aku Muhammad gak Rasul, tulis Muhammad bin Abdullah. Iku karuan Muhammad bin Abdullah. Jadi Kanjeng Nabi kode Sidina Ali hapus. Ndak ya Rasulullah, saya ndak akan menghapus tulisan Muhammad Rasulullah. Jadi Kanjeng Nabi enteng. Gua hapus, aku tetap Rasulullah.
Gak ada gunanya tulisan. Paham? Akhirnya dihapus. Aku itu tetap Rasulullah. Senajan itu tulisan aku Rasulullah itu. Iya. Nah ini karena kebenaran absolut. Kebenaran absolut cek mbok omongno cek ora iku enteng lah. Mulane kena dadi wong saleh iku sing mandek independen. Alamat wong saleh bahagia be Allah. Cek wong liya komentar elek cek ora nek saleh tenan wis nyaman be Allah. Wong saleh dibagian ngenteni apa kata mereka. Bareng dikomentari elek susah. Oh saleh amatir. Saleh sing cek latihan. Paham ya? Ini penting kula utama. Jadi dosa gede ini dosa iku ngafiri Allah lan mendustakan kebenaran Allah dan lah anak ana wong ngombe arak yakin arak iku haram ya ora kafir. Anak yakin arak iku halal lagi kafir mergo dekne mengubah hukumnya Allah Subhanahu wa taala. Lane sing dadi kafir mustahilul haram bil isma ngalalo barang haram sing harame isma. Dadi ana wong zina kok zina ku yakin halal kafir. Tapi nek yakin dosa gede mukfa sek. Wong aturane nggone napa madzhab napa ahli sunnah napa ini penting kula atur mau terus sakniki wadah kelompok sing disebut khawarij zaman Nabi disebut khawarij darani angger wong mukmin dosa gede berarti dadi napa kafir berarti sak dunya iku kafir kabeh kok ora ono wong ora tau dosa napa ngondoki subuh nganti srengenge metu dosa gede nak kodok zuhur kan dosane gede ngenteni entek wektu napa asar waktu zuhur asar waktu sing kena dijamak paham nggih kodok maghrib dinteni entek waktu napa isya. Mergo maghrib isya kena napa dijamak. Tapi nek kodok subuh gersrengenge metu wis iku oleh dipateni ya cara oke. Nah, tapi ra yo entek pondok-pondok. Wong tukang kodok iku santri. Entek pondok-pondok yo ta. Wong seminggu do kodok ping 7 ping 3. Ora pas tahun pisan. Kowe kodok piro kan sik mondok? Ora iso kowe. Saking kaya lali. Saking kaya lali. Iki nak cara fikih halal darah. Yo entek no umat Islam kok. Lane khawarij iku madhab jare Kanjeng Nabi elek-eleke kaumku iku khawarij. Syarrul khalqi wal khaliqah. Ambek wong kafir wae elek wong khawarij. Mergo wong kafir nak perang mbek wong Islam dawuh Imam Nawawi jek muni kowe perang mbek sapa mbek wong Islam. Donald Trump mau perang di Indonesia, ini muni perang di wong Islam. Wong Khawarij nak perang di kue, muni darani perang di wong kafir. Wong kafir nak perang di kita, cek darani kita itu Islam. Wong Khawarij nak perang di wong Islam darani perang di. Ane abot-abot cobaan Islam ngadepi wong khusyuk ora iso ngaji. Yang disebut fasadun kabirun alimun mutahatiku wa akbarun min hujahilun mutanasib. Jadi gede-gede kerusakan wong alim sing fase. Tapi luwih gede meneh wong bodoh ahli ibadah. Mereka mesti kecangkeman fatwa. Problemnya itu tetap kecangkeman. Presiden wedok ya rasa, gubernur wedok rasa. Dan terus rasa ku piye wong nyatane saiki gubernur wedok. Sa rasa wis terjadi kersane pangeran wis ben. Lah soal kowe ora nurut sing wajib nurut itu sapa kowe salat ora dipimpin wong wedok ya lha opo ya ora pikir teman-teman. Ben aku wis nglakoni dunya. Bingung aku wis dunya. Gone bingung napa? Ngeten lho carane mikir Khawarij tak warai iki nek dadi Khawarij. Kowe kan wis do iso kan dadi utek Khawarij. Khawarij itu carane mikir ngene. Mulane kok jogeman nggih. Kados LSM sing ora tau ngaji, ora tau rapati tau salat iku jogeman. Khawarij carane mikir. Singkat cerita ngene. Nabi itu punya uang banyak ketika habis perang Hunain. Uangnya banyak sekali. Karena Nabi itu takut nyimpan uang dan itu dianggap miliknya umat untuk kemaslahatan agama karena ghanimah. Itu Abu Bakar yang sahabat pilihan itu gak dikasih. Umar ya gak dikasih, Ali gak dikasih. Ada orang namanya Aqra bin Habis, Uyainah bin Hisn, beberapa orang Quraisy yang baru masuk Islam hari itu. Itu dikasih unta 100, ada yang 200. Banyak sekali, dikasih banyak sekali. Bahkan ada orang dikasih pedus, itu Ma'benal Jabalain. Itu ada yang hitung sekitar 4.000. Di Mekah kan ada 2 gunung kecil, itu pedus antara neng kandang itu diputeri apa? Gunung itu sebab itu. Singkat cerita ada wong Khawarij, itu sholat terus. Batu aja ngecap, tapi juga ngecap wong liya. Ya jenggotan. Tapi bukan berarti jenggotan elek ya ora, tapi nak sing terlalu bangga itu Khawarij itu jenggotan.
Balik cobaan ke sunah rasul, tapi aja terlalu bangga sing cobaan ora Kanjeng Nabi tok. Musuhe yo. Mulane ibadah biasa enak nak meyakini juga sunat ya juga. Nek meyakini jenggot sunat ya sunat. Ya jenggoten. Tapi ora usah kecangkem. Ora iku wong ra saleh sing jenggoten yo. Gale nganggo cadar, nganggo jilbab. Ya bangga mergo perintah Allah. Tapi ora usah bangga wong nakal jilbaban yo. Biasa wae ibadah sing ikhlas ibadah kok digo alasan nyerang wong liya kuwi ibadah apa. Tapi ibadah wae ora usah go alasan nyerang. Wah, nek wong zaman akhir. Di mata narang-narang bareng nganggo minyak terus ora minyak. Ora oleh ora masjid ora minyak. Lha kowe minyakane lagi pirang. Tapi minyak wae. Jadi boleh dilatih nek ibadah ora usah kecangkeman. Singkat cerita si Khawarij tadi sholat terus. Bareng krungono pembagian ndak adil. Ya Muhammad, sebagian riwayat itu muni ya Rasulullah, tapi banyak juga riwayat mengatakan ya Muhammad. Ya Muhammad idil. Muhammad itu kudu adil. Orang yang sudah lama Islam tidak kamu kasih, kok yang baru Islam kamu kasih banyak. Mahiyat ismatun urida biya wajwa. Ini pembagian yang tidak adil, yang tidak mencari ridho Allah. Karena pikirannya Khawarij kayak LSM, kayak kue barang nasi Islami suwi, kudu untuk akeh, nah Islamnya anyar kudu untuk sidik. Jadi berarti kan dia mengkonversi amal soleh harus dapat jatah banyak, yang amal soleh barusan harus dapat sedih. Masuk akal. Kenapa Khawarij berpengaruh? Karena masuk akal. Mulanya kok jogeman, apa positif. Agama ora butuh akal, agama butuh seneng pangeran. Singkat cerita, Nabi itu masih happy, masih ngendikan gini. Mau sok pangerannya percaya aku, kira percaya aku. Masih enteng jawabannya. Umar marah besar. Ya Rasulullah, beri izin saya bunuh orang itu. Padahal Umar ya untuk bagian. Tapi dia tidak senang. Nabi digugat itu tidak senang. Singkat cerita, Nabi masih kerso memberi penjelasan. Ini, wong-wong sing Islami suwi, itu senangnya Islam mergo Islam, tidak karena harta. Sehingga rata ke duit kata Nabi. Tapi kalau mereka yang baru Islam itu ata'alafuhum alal Islam, tak kasih servis supaya dia senang Islam. Sebab itu zakat diantara yang dikasih adalah orang yang Islamnya baru, butuh di mu'allafati apa? Ini logika nubuah. Jadi kalau aku mesti nak di duit, aku kayak Mustafa ora penting. Kan Islamnya mesti ngaji mesti ini ikhlas. Jadi orang ikhlas itu kebangetan. Mestinya seperti itu aturannya dalam mun rungokno tenan sampean kepen mukmin sing apik. Dan itu begitu. Akhirnya wong itu menerima penjelasannya Nabi, gak mau terus ngeloyor metu, gak mau menerima penjelasan Nabi. Ketika si orang tadi kemudian dikenal namanya Dzul Khuwaisirah. Ketika dia meninggalkan majelisnya Nabi, terus Nabi komentar lagi masyhur. Yakhruju min di'i hadza qaumun yaqra'una al-Qur'an la yajawizu hanajirahum. Yamruquna minad-din muruqas sahmi minar rami. Orang-orang ini adalah orang yang nanti seringnya maca Quran, tapi mau maknani tekstual, terus senengane ngafir-ngafir umatku. Nah itu diantara sifatnya itu gini, yuqatiluna ahlal Islam, wala yuqatiluna ahlal awthan. Tidak ngerasani wong Muslim senengnya ra karuan, tidak ngerasani pendeta wong kafir rapati seneng. Coba orang-orang fasik ini jangan ngerasani kiai semangat. Pendeta PKI jelas kafir atau dirasani ambek kiai. Yo kakoan kok. Lane Mbah Mun nak sering cerita, wong Islam kok aneh. Ana kiai di mobil lurus dari kedunya. Cina di bis 10 ora tau dirasani. Ayo dosa Cina padha-padha dosane. Lah iku ketok lagi to di Valen kiai di mobil lurus dirasani tanggane. Kiai kok kedunya. Cina di bis 10 lagi. Padahal dia pengurus masjid. Lakuan kok ngono. Jadi tapi wong ngene ora tau mikir. Dia pengurus masjid soleh tapi ora tau ngaji. Ana kiai kedunya sithik kiai kok kedunya lu kiai. Ya kiai menungso kok biasa wae. Lah sing Cina wong kafir di dunya akeh ora tau dirasani, mestine dhewe riso. Iki piye dunya ning gone wong kafir kok juga kekuatan kebatilan. Alhamdulillah kiai kok di dunya berangel-ngelo wong. Mestinya kan begitu. Tapi ndak gara-gara bisikan setan, nak jak ngrasani kiai semangat, jak ngrasani wong sing jelas salah ya ora ono. Karena ndak ada ilmu. Kenapa nggak ada? Ini yang saya khawatirkan pada sampean sedang. Makanya ngaji. Agama mulai dulu itu sering tidak masuk akal. Cara berpikir agama itu beda dengan logika keadilan. Abu Bakar misalnya. Abu Bakar ketika jadi khalifah, orang yang ikut perang Badar dengan Abi Sufyan yang baru Islam ketika Fathu Mekah itu sahamnya sama.
Diprotes Mbak Umar, kenapa harus sama? Mereka itu pernah lama musuhi Nabi dan masuk Islam setelah Fatih Mekah. Jadi Abu Bakar, wong-wong Badar mulyane indah, yo ben diwales Allah swarga. Lah lha apa tak wales ning dunya ya padha ngger pegawe iki yo gajine. Ini cara berpikir nubuwah. Paham ya cara berpikir nubuwah? Nubuwah itu cara berpikir ngeten. Misalnya sama tak bedheki. Wong Ansor itu biasanya nulung Nabi apa ditulung Nabi gak jawab mau. Nulung. Bertahun-tahun nulung Nabi. Dunyane dikekno Nabi, nyawane dikekno Nabi. Heroik demi memberi ke Nabi, memberi. Disebut Ansorullah wa Ansorur Rasul. Ketika Nabi Fathu Mekah, orang-orang yang baru Islam dikasih banyak. Orang Ansor enggak dikasih sama sekali. Ada satu dua enggak sampai 10. 1-2 orang Ansor yang masih muda bilang gini. Ternyata Rasulullah itu tidak adil. Kita yang nolong lama enggak diberi. Yang baru masuk Islam nolong jumlahnya hari masih bisa dihitung diberi. Singkat cerita Nabi dengar akhirnya memberi penjelasan. Dong, kowe iku biasa dadi pahlawan. Yo wis dadi pahlawan terus wae. Gampangane. Orang yang biasa heroik oleh Nabi ya saja. Heroik saja bermental memberi. Jangan sampai orang yang lama bermental memberi kemudian bermental tomak menerima, ingin mendapat. Ini kan turun pangkat dari mental memberi kemudian menerima. Lah itu nubuah beda LSM. Nek cara kowe pikiran kan sing nulung suwe ya kudu entuk akeh iku pikiran berjuwis, pikiran kapitalis. Berarti kan nulung Nabi transaksional. Nak nulungi suwe ya untuke. Bocah kok gobloke. Nubuah ora ngono, justru wis nulung suwe, nulung wae nganti mati ben status penolong Allah dan Rasul. Tapi nek kowe Kanjeng Nabi wis joyo kowe njaluk berarti statusmu pentomak Allah dan Rasul. Pengatok Allah dan kowe seneng di pangkatmu. Wong asor nuwangis pun boten. Tapi zaman akhir didik ngene iki minoritas. Wong kowe bejo ketemu aku tak didik. Iki go mandi go ora yo ora. Itu nubuah. Makanya wong sing biasa sholat terus, tahajud, witir. Kadang-kadang mbak Allah ya ora diparingi sugih. Mergo Allah itu seneng roh sujud. Kok malah ditransaksional. Gusti, tahajud menami duha wis lami tetep melarat. Sing ora tau duha. Sugih iki kok gobloke ngono. Wah sange lah yang Islam no kowe wangel. Dadi Islam sing bener maksudnya. Nah, Islam salah kan wis mulai cilik. Ini penting kula latih. Wong dilatih pikiran nubuwah. Itu kan masyhur. Hadis itu masyhur ya. Sampeyan kalau enggak percaya lihat di Musnad Ahmad rawinya itu Abu Sa'id Al-Khudri. Ketika ada orang Ansor komentar gitu, itu Nabi dengar. Masyhur. Nabi nyuruh beberapa sahabat kumpulkan semua orang Ansor fi kubatin. Hadira itu kubah. Barang dikumpul kabeh, Umar mau masuk. Ada apa Umar? Saya ingin dengar. Enggak, kamu udah orang Ansor, enggak boleh masuk. Semua enggak boleh masuk kecuali orang apa? Terus Nabi pidato. Nabi itu luar biasa. Pertama ngedikan gini, apa betul kalian ngomong seperti itu? Sahabat-sahabat mulai wedi. Sa'd bin Ubadah itu sahabat senior Ansor. Ngedikan begini, ya Rasulullah, amadu ahlamina fala yaquluna syai'an. Orang-orang terpelajar di antara kita yang sepuh-sepuh enggak komentar apa-apa. Itu ada 1-2 yang masih muda Nabi, yang mau dipengali. Sebenarnya mulai wedi. Terus kayak ngomong apa sing nom-nom? Jujur aja. Ini ya Rasulullah. Kita bareng model bagi-bagi ini Ansor jenengan kalah. Dengan bisikno tiang-tiang Quraisy yang nembe Islam. Terus dari Nabi ini hebat betul kan Nabi. Lah iya. Wong-wong sing lagi Islam tak kei wedhus bar mulai, tak kei onto bar mulai. Jangan butuh duit, bareng tak kei duit. Mulai nggawa duit iku, nggawa wedhus iku, nggawa sapi. Kowe iku mulai nggawa aku. Kowe kok mulai nggawa aku Muhammad Rasulullah. Ama tardona ayarji annasu bisyaki wal ba'ir wa tarjiuna antum bi Rasulillah. Saiki wong-wong bar tak kei dhuwit mulai tak kei dhuwit. Kowe mulai iku nggawa aku. Kowe milih digo wedhus kowe nggawa aku. Wah, kowe milih jenengan wong wis kepun tak ana kabeh Nabi. Akhire Kanjeng Nabi digo mulai yang Ansor moro putih Medina. Wong Mekah sing lagi masuk Islam dikei dhuwit mulai, dikei wedhus mulai. Ya untuk wedhus kok mulai. Mestine mulai nak bar entuk Kanjeng. Yo waktu gale kok ngeten, ana kiai gede di candhalem, masak pitik, masak macam-macam enak. Tamu sing lagi seneng kiai juga imangan. Candhalem kadang ora kediman padahal sing masak. Tapi tamu-tamu sing seneng kiai umat-umatan bermangan kan mulai. Candhalem awor kiai ini terus untuk ilmune, untuk mulah. Mestine luwih ri. Wong-wong untuk daging lha kowe antuk kiai ini. Iku nubuwah. Napa? Wah, kira wong atur nubuwah.
Rodina ya, mereka nabi dia perbandingan. Mereka sausé tak kayak wedhus sapi, aku mulai, aku gawa aku mau Medina. Watarjiuna antum birhatikum ma'a Rasulillah. Nangis. Masyhur hadis. Ketika orang Ansor nangis, terus Nabi dawuh sing terkenal al-mahya mahyakum wal mamat mamatukum. Aku urip sing rumat ya kowe, aku mati ya kowe. Nabi kundur teng ndi? Medina. Wong Mekah wis cok wae bantuk sapi wedhus. Wong iku menawa sing terus akhire nglairno wong sing gedeng kita, mulane cok kaget. Nek ana wong Mekah ora ndek Islam rapati bener ngafir-ngafir wong paling turunane sing iku. Tapi ki sensitif, tapi tak omong. Tapi bener wong Mekah tadi turunane sing iku. Sementara wong Ansor ku heroik nulung Kanjeng Nabi. Mulane Kanjeng Nabi donga Allahumma arhamil ansor wa abna'al ansor wa abna'il Soalnya rano wong alim kecuali ono darah Ansori. Men sebut Zakaria nopo Al-Ansori. Salahuddin Al-Ayyubi turunan Abu Ayyub nopo Al-Ansori. Imam Qutubi Al-Qurtubi Al-Ansori. Kode ini bangga mbah-mbahe sahabat. Saiki lha yo wong kok aneh, mulai cilik nulung Nabi, nulung. Bareng Nabi Joyo kok kepingin entuk. Lah kok cemen bar mental nulung kok mentalan utek elek. Itu udah heroik, napa? Aku cara kepengen niru Nabi, gak kuat. Mergo aku kuat, kowe ora kuat. Sakjane misalnya aku pengen niru Nabi Mustofa, misalnya loyal aku ora ngarah tak ipo. Ben terus nulung nganti mati. Problemnya dia ini nara ditulung dia mati. Jadi mesti ini aku turun pangkat, sangka nulung kok jadi ditulung. Mulane kudune kiai iku medhiti wong sing sering nulung ben heroik terus kudune. Tapi kiai zaman akhir meniru Nabi ra pati. Waduh. Iku lagi mana pas-pasan. Kene ak soleh ya pas. Padha pas-pasane sumume wong ae bertiga yo males ngekek. Ya akhire yo terus produk transaksi ya halus dagang ngono ae. Dadi koyo wong buah wak marung halus. Oke salam sampe 50.000 bayi mangan rong piring. Mau marung ya sak mono. Mane jare wong kan resepsi jare marung apa? Marung halus lagi. Ora marung halus piye kowe ngekek 50.000. Barang mangane ra enak, tandu ben padha sakete. Jadi mulane ngaji. Ngaji ku ben roh logika nubuwah. Napa logika napa? Nubuwah. Kan Nabi ora kepengin wong Ansor sing biasa heroik Ansor. Mulane kadang-kadang anak-anak pahlawan Indonesia yo keliru. Bapake pahlawan bela Indonesia iku ikhlas. Bareng anak putune cek Rasul silsilah aku putu si A putu si B. Nuntut kudu dadi presiden menteri aku putu Sudirman aku putu iki. Wong babae nyumbang Indonesia iku. Ya kelas bareng anak putune kok njaluk napa? Timbal napa? Misalnya bayar hak kan mesti yo cung aku kabeh Indonesia ngekeki kowe kok amen nuntut entuk iku sangat konti mesti ngono. Ya tapi piye zaman akhir. Napa? Mestine itu naik. Tapi yo kepiye ge zaman akhir. Tapi kita yo toleransi atuk sing nuntut anak pahlawan timbang anak putune wong ra jelas kok. Untuk ya akhirnya nganggo dalil lumayan zaman apa? Zaman. Tapi harusnya tidak seperti itu. Yang biasa heroik biar heroik terus sampai mati. Itu hebatnya Abu Bakar Umar atau nuntut Kanjeng Nabi. Mergo bangga jadi Ansor wa Rasul. Sampai wong-wong Ansor niku kefat dunya sing pun diusir. Jadi ketika mereka pindah ke Madinah itu kan meninggalkan harta-harta mereka. Alladzina ukhriju min diyarihim wa amwali. Itu ketika di Fathu Mekah dan harta itu kembali, mereka enggak mau nerima. Kata mereka, ini harta kita tinggalkan demi Allah, maka selamanya tidak akan boleh kembali ke tangan saya. Saya malu dulu saat tinggal demi Allah, sekarang saya dapatkan lagi. Artinya wakfun lillah sudah itu milik orang-orang muhajirin itu dulu hartanya kan ditinggal di Mekah, terus belo sinten Kanjeng Nabi. Sausé Fathu Mekah itu ada yang masih. Itu apa dibalik? No doragil. Ini harta yang kita tinggal demi Allah. Ya sudah itu miliknya Allah. Kita malu menerima. Cara gue balik. Alhamdulillah aja. Manjan ora bakat soleh. Bakat kapitalis. No? Semua ora bakat soleh. Tapi zaman akhir ini ya pantas. Tapi kalau mau cerita tentang jenengan, gue juga gemar nganggo utek khawarij. Utek khawarij itu semua dikonversi be materi. Islam suwi kudu entuk akeh, mulang suwi kudu entuk akeh. Mulane kula nyuwun sewu tradisi ana mulang jenengan bar mulang ya wis bar mulang ya wis. Apa jan rezeki kula untuk rezeki nek ora ya ora pokoke pate agama iku ikhlas. Aja transaksi.
Jadi ora oleh misalnya dalam konteks ngaji iki Bapak Mustofa Rukin luwes suwe ngaji terus luwes berhak untuk penghormatan saking kula ndak boleh. Sing biasa khidmat saja. Jangan dari mental memberi menjadi mental ingin mendapat. Itu tidak bagus dalam hukum heroikme ya tidak bagus, dalam hukum ansor ya tidak bagus, dalam hukum etika ya tidak bagus. Mulane wong wakaf iku cara fikih, wakaf maknane mandek. Tarif wakaf subdi qad uraqabatil mauquf anil mauquf alaih. Hubungan si wakif tanah tadi terputus sama sekali dari harta yang sudah diwakafkan. Makanya disebut mandek. Lah saiki gak bae wakaf masjid, anak putune kecangkeman yo dadi takmir, wakafane mbahku kok aku ora dadi takmir. Le darani wakaf iku wis bentek critane nek iku wae mbahmu, kok malah anak putune eling kepen dadi pengurus. Yo nak layan, ora layan. Cuma yo lumayan tiba sing ambisi sing ora tau wakaf. Yo ngono tok. Tapi yo ana bae kelas kok putune. Saiki babamu bela Indonesia, babahku yo pahlawan. Buyut babam kabeh yo pahlawan, bedane ora ditulis. Mbok mergo ikhlas, mergo ora terkenal ora roh. Tapi kan pahlawan kan ndak yang ditulis-tulis negara tok. Mungkin ribuan jutaan. Mangsamu sing ngusir Londo sing ditulis tok. Saiki pahlawan nasional ditulis negara berapa jumlah piro? Enggak ada 50. Kayak 200 lah. Iso ngusir Londo mau wong 200 ayo. Ada sing mbok Fatih kaya wong 200 tok. Ayo jawab, sing ditulis pahlawan nasional. Ono 200. Enggak ada. Iso gak wong 200 sing ngusir Londo ngusir Jepang. Jutaan yang mau. Cuma ditulis kan gak sedeng. Tapi kan kudu bangga bangun ora ditulis itu. Ada kemungkinan loro. Nak rabam pahlawan ikhlas cuma nyen balare Londo. Yes kemungkinan loro itu tok. Tapi nak delok kayak tetap soleh, go jalalan ngalor ngidul mesti sing pahlawan. Nanti darah Londo mesti orang ngaji jalalan yakin. Wis ngono wae. Tapi ku wong-wong sing anak putune pahlawan sing ditulis ora usah kumo luhur gak mungkin bae tok sing mboten. Ayo saiki delok wae, misale ditulis pahlawan misale sapa sih mesti ana penderek. Nggih mboten. Ada sarana prasarana yang difasilitasi masyarakat setempat. Dan itu tidak kalah heroik. Kadang malah tokoh ora oleh mati. Kulo mawon sing mati, kulo sing ngebom, ampun jenengan tokoh temriki mawon. Suri sing iku mau dibom, gak ono catetane. Sing ndelik ditulis. Ayo, mungkin nae. Meskipun dilike ya bener kok nak sing iki mati luwih dampaknya lebih besar. Tapi kan akhirnya kan piye wae ra ditulis kabeh. Tapi kula elingno, mulane kula sering ngadani anak tua Hasan. Meskipun dia anak bapak, nanti kalau gak dihormati murid-muridnya bapak ya biasa. Karena bapak ngamal ingin dapat ridhonya Allah, tidak ada hubungannya dengan kamu. Kamu nanti hidup sendiri. Makanya kiai-kiai alim itu jarang. Mulai anak sering dolan yang alumni, meskipun ya jaga silaturahim, tapi nggak boleh sering-sering karena tadi kadang alumni dadat yang onikusi, nak keseringan kok toma. Nah orang sama sekali kok bodot silaturahim. Akhirnya sedang ada sana, ditekdir dolan ya dolan, nah orang ya orang. Tapi enggak serius pasti enggak serius karena takut duniawi. Nak sering dolan kok disangoni. Nak ra dolan kok pedhot silatur. Makanya kayak alim sore malam ya, tekdir ketemu ora ya wis. Hanya jarang bodoh-bodoh orang alim terus maju pertemuan ini itu jarang. Saya ini orang kabeh di organisasi. Masa meneng peng biro, terus wali biro. Itu mbok gedingi iku ajang silaturahim, mbok dukung ajang transaksional. Terus dia Gus, wis ora usah meneng ae susah yo. Wong kowe ora ono kepengin roh komentarmu kok kowe. Kan enggak ada orang nunggu komentar Anda, kenapa Anda? Tapi yang jelas kalau suwun, nak sing biasa pahlawan yo pahlawan wae, nak biasa heroik yo heroik wae. Itu hebat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia wong Ansor, kowe iku dhisik nulungi aku. Wong-wong iku Islame lagi, jaluke kudu duwe hubungane mbek aku kepengin entuk unta tak kei unta. Buktine nak kepingine unta bar tak kei unta iku muleh. Umpama kepingine aku, tak kei unta boten pen awor jenengan, malah bokai. Ora ben berarti unta muleh. Terus ya Rasulullah muleh. Iki wedhus, terus ya Rasulullah muleh. Umpama kepingine aku ora awor aku, berarti kei wedhus muleh. Sakira wong Ansor nopo wis. Iku kula sing mana dawuh Nabi Amatardo na ayarji anna sufisyati warjair wa atarjiuna antum birosu illa. Kowe apa ora rido ngomong bar entuk wedhus entuk sapi muleh, kowe muleh doa.
Nabi masyhur ngendikan al mahya mahyakum wal mamat mamat. Aku urip yo bareng kowe. Mergo kowe sing nglindungi aku saiki aku mati. Akhirnya saat ini tiang Medina itu sugih. Mergo wonten sareane Nabi. Umpama Nabi di sareane Mekah tuntas Medina. Karena enggak ada rukun haji yang tenggu di Medina. Wong orang Medina murni ana sareane sinten? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane kanjeng Nabi ora bales jasa biasa iki Madinah anak turune Ansor ora bakal melarat. Mulane ciri khas wong saleh yo bales jasa. Jasa Nabi so bales jasa wong Ansor nganti kiamat. Kowe urip ya iso bales jasa. Kowe wali songo. Mulane jare bapak anak ada kita bapak sering bilangin, wali ku keramat. Lah kok saged wis mati ya keramat. Lah iya Sunan Bonang sing mati nguripi sing urip. Sunan Bonang wis kapundhut. Iku wong parkir, wong dagangan urip kabeh. Barokah sing mati. Kowe isih urip wis ngel-ngelo. Wali ora keramat iki. Wis mati ku cek nguripi wong. Wong ziarah ketua panitia ngambil selisih, Iku nguripi wong pira wong parkir. Jadi Sunan Bonang ora keramat. Wis mati, wis kapundhut iki cek. Nguripi sing urip. Kowe cek urip. Ya aja terus. Mulane wong ya kudu mikir. Di Pulau Suwon sampean dilatih berpikir nubuah, mau berpikir nopo. Kita ini lama sekali dididik kapitalistik. Jadi cara berpikir mendah. Mestinya bangga itu kalau memberi aliyadul ulya khairun. Sekarang orang Ansor lama sekali bermental aliyadul ulya. Maka Nabi tidak ingin mental yang sudah luhur seperti ini hanya terkotori oleh di akhir Fathu Mekah. Mereka ingin dapat wedhus, dapat. Nabi tidak ingin malah nanti ke ibas. Mergo ora kepengin pangkate orang Ansor turun dari memberi menjadi menerima dan menaik koma. Orang Ansor karena orang-orang soleh menerima konsep Nabi seperti itu. Wong Khawarij sing ra nampa, ngono jare ra adil wong sing kangelan kok ora. Lah Nabi tidak dipikiran ngono berarti utek Khawarij. Lereni itu. Mari bangun masjid panitia baru ke singgir kota Amir alhamdulillah surat ngguri kok pager malah ya. Napa? Masjid gen kulon wakofe buyut-buyut kulon ya jarang mboten nate Mas. Tapi kalau ijek penasihat itu soal uni-uni ini. Itu orang kulon memang harus dilatih seperti itu. Meskipun ya jangan nanti bagian duriahnya ya jadi pengurus. Ya harus begitu. Ya aja anti tapi ya aja eling-eling. Nah, eling-eling piye-piye sing darani wakaf itu memutuskan hubungan malikul mal pemilik harta dengan yang diwakafkan. Karena darani wakfun mandek. Hubungannya yang mewakafkan sama harta tadi sudah terputus. Mau dieling-eling mbek putune bae ikhlas ke putune. Ane ra baro kabeh dunyane kocar kacir urip lara kabeh kelakuan kok. Bae ikhlas kok dibatal. Bae wis mati, ikhlase kan wis sukses, wis mati. Kabeh dibatalno. Putune wae apa-apa. Mane kula suwun nggih kok dilatih. Mane dhewe ulama-ulama dhisik unang ngandani sampai terpaksa nganggo ngetikan elek. Ikhlas ubi, anggap aja kayak ngising berlari. Sampai seperti itu. Saking mangkel di ikhlas ben mandi, wong amal anggap aja kayak wong ngising bar itu. Nah, saya Hasan nih, putune kanjeng Nabi Sayyid Hasan ketika ditanya, wong ikhlas wong apik usi piye aja. Al ahmaq fi mali, wong nak sing urusan duit ra roh iku wong ikhlas. Wong sing goblok urusan duit iku wong ikhlas. Bar ngamal yo lali, karo kowe lali. Ngamal eling terus ngeke enak, ngece eling nak bar ngeke iki. Mulane bener santai-santai sing penting. Bareng kodok, Pak aku Wesley, wih bar tak Wesley, ngamal kok eling le Pak. Ngamal kesunatane lali. Eling anak bar Wesley, akhirnya gak Wesley meneh wong cek. Jare anak Pak ngamal iku sing ikhlas. Ikhlas itu alamate. Tapi cari bapak, tapi lali ya alamat pikun. Ya ora ono bari. Kalau suwon ya ampun ngantos dados tiyang apa? Par itu pokoknya kabeh ditransaksional. Nanti yang lubuah niku mboten. Lubuah ngakoni amal saleh iku seneng. Lan kula niku nyesal ya kadang-kadang teng tangga-tangga teng pundi mawon. Kula nu bolak-balik nyelesaikno konflik. Ana ibu sepuh di rumah anake tertentu entek akeh sing rumah sing nyewoi sing entek akeh. Bareng ibuke mati ngrasa paling berhak entuk akeh mergo sing rumah. Anake sing ra rumah kaya entuk sithik. Lah kok aneh. Wong ngamal ibu iku ibadah, insyaallah walese swarga. Saiki dikonversi paling berhak untuk dunya berdasar ngamal so. Wah yo repot.
Kula mutusno ora berhak iku dianggap wong aneh. Wong sing ngrumat ibuke kok jenengan padakno mek sing ra ngrumat. Kula ya kiai aneh. Ape muni entuk akeh berdasar ngrumat wong amal saleh kok dikonversi dadi donya dadi wales. Iku ya. Are kula dadi kiai yo bi. Kok ngadepi wong bodho. Lho kula bolak-balik matur mbek ibu kula. Bu, nek jenengan butuh napa-napa tak kei, tapi kula syaratnya kudu lali. Tak anggap ilang. Mestinya wong rumah ibu cara alhamdulillah dunyaku barokah gue rumah ibu. Alhamdulillah waktuku barokah gue rumah ibu. Alhamdulillah mentalku barokah gelem rumah ibu. Tapi tidak mereka tidak. Nah, rumah suwi itu berhak mendapat lebih banyak. Saya ini jenenge rumah suwi apa nyimpen poin. Nyimpen poin. Ya toh. Wong nyatane bariku ditagih kok paling berhak untuk omah hidup. Iku ayo jajal ngamal saleh tak nyimpen poin ayo jawab. Ayo jawab ya. Nyimpen poin. Lalu itu bareng tok omah darani ra rumah ibu ora trimo. Lah saiki misal ibuke lara mau 3 tahun. Saiki gaji UMR itu ngambek dia Fuad sing tukang hitung. Misale gaji UMR ning Jogja piro? 1,5 juta. Pinten? Enggak kayak 1 juta, sing bulat ya sing bulat 1,5 juta. Berarti setahun untuk piro? Enggak jawab ya. 18 juta. 18 juta ping 3. Peng 3 tahun. Pinten? Pinten? 54 juta. Ngrumat 3 tahun niku nak ndekne entuk opah mok 54 juta. Entuk omah nduk regane 200 juta. Berarti to ora? Terus dulure sepakat mergo ndekne sing rumah. Ngono jek ngrasa paling rumah boke padahal badhe piro. Mestine ndekne ikhlas. Kodho dulur-dulur elo soal ngurmatu ibadah dek donya tetep dibagi waris sesuai faraid tidak kaya musuh hadil. Tapi sampean sing ngurmat gak aku ikhlas. Selesai kan. Wah iku bagus nang. Rata-rata ora ditumpoi yakin raine ngono iki. Aku bolak-balik nyelesekno. Kulo bingung. Terus kula sing ngurmat mosok padha wis sing gak ngurmat. Ayo muni sing ngurmat sing ngurmat ora padha yo bingung. Lah kok jenengan bagi tetep faraid. Lah nyer hukume pangeran ngono yo penting ngono. Lah jenengan kok bingung no. Bingungan kowe ora aku. Bar ngamal kok getun amri. Iku bingung no kiai. Pikirane kiai wong bar ngamal kowe ikhlas ora ono bar ngamal kok getun. Akhirnya sangekno kula. Lah iku alhamdulillah didoi wong ra jelas ngene ya. Angel. Ane wong kudu berpikir nubuwah, rata-rata mbot. Mau tak kira 50 piro. Iku nak lorone 3 tahun. Kadang-kadang wis setengah tahun wis mati. Tetep untuk omah Indo. Kadang si dukung rumah itu nganggo pensiunan lho, mangsamu duwe dhewe ora si dukung rumah yo tegale sing tuwa pensiunan. Ya Allah, ya Allah. Gusti. Kowe ora usah gedeng wis jenis mek kowe, gedeng. Mangsamu sing di mental ngono wong liya. Gaya model gedeng lan mangsamu di mental ngono iku wong liya. Wis biasa wae, ora usah gedeng, ora usah seneng biasa wae. Wae ngaji napa? Iku hebatnya Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Didik wong Ansor, bahkan wong Ansor iku isin juga dunya sing tau dikene Kanjeng Nabi. Akhirnya Nabi nganti maksa. Masyhur. Jadi zaman sahabat Muhajirin tiga teng Madinah, misalnya Ruhin gak di omah Mustafa dikai wong Ansor. Bareng sakwise Nabi mengalahkan Bani Quraidah, Bani Nadir kan seputar napa Madinah. Itu orang Ansor mau diganti. Do nangis. Ya Rasulullah, dunia sing mulo amal jenengan balen, nangis, nangis tersiksa, enggak ingin dikembang. Kowe puter nuwun Nabi. Untung Nabi ra menangi kowe. Aduh, pusing. Di umat model opo. Ane alhamdulillah kanjeng Nabi ra mbok kawal kowe. Ane kudu seneng sahabat. Dipilih kan pangeran ya ora goblok, mesti dipilihno wong pilihan kanjeng Nabi. Golekno sahabat sing jos-jos kaya Abu Bakar Umar. Pilihno kowe, wah. Mulane pantes kowe ya urip zaman apa? Akhire Islam iki wis cukup. Alor gitu kok tafsir apa? Paham ra paham ning kitabe sak botok. Sesi wong wedi kan. Ini bebo pinter aja go sing jembrok sing gosong. Ora iso maca langsung. Penting gertakane wani no. Lan kula suwun nggih pokoke ngaji ku sing ikhlas, ngamal napa.
Ojo kulino ngitung-hitungan. Itu sediane Kanjeng Nabi. Akhire wong Ansor didongakno wa marhamil ansor wa abnal ansor wa abnail. Nabi sange seneng Ansor ngantos nate ngendikan fubul Ansor minal iman wa buhduhum minan nifaq. Seneng Ansor iku bukti iman, gedhe Ansor iku bukti napa? Rendelalah rata-rata wong alim iku riayat yang napa? Ansor. Mesti sing di luar habaib ya, tentu habaib lebih banyak lagi karena putune Kanjeng Nabi. Tapi misalnya yang di luar itu ada orang-orang nopo Ansor, termasuk Zakaria Ansor. Zakaria Ansor itu tiang Mesir, Mesir desa, Sahara pun. Tapi dia ini orang tahu nyebut desa ini, mergo bangga banggai tiang nopo Ansor. Padahal beliau ya era tahun 800-an, meniku gurune Ibnu Hajar nopo Al-Hayy. Tapi dia mbak buatan nyebut nama daerahnya, tapi nyebut nama Zakaria Ansor. Ketika ditanya kenapa anda menisbatkan ke Al Ansor itu, aku itu bangga. Mbah-mbahku wong sing nulung Kanjeng. Ora kok sing mendapat dari Nabi tapi yang menolong. Ini penting saya utarakan. Mulane kula teng donya, kula nggih di bojo, nggih syukur, di anak nggih syukur. Tapi aku paling syukur kok kita ditakdir nopo siji. Kok iku yang identitas kita. Ya ayyuhallazina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum. Kena iman tenan ciri utamane ruku, ciri utamane. Saiki mboten. Orang itu tidak nikmati rukuk dan sujud. Bedino sholat tetap ngeluh, di duwe utangnya ada. Mestinya ketika nganggap sujud itu segala-galanya, ditakdir sujud itu senangnya bukan Nabi itu nak nyifati sujud saking senengnya. Hatta takuna sajdatul wahidah khairan minad dunya wa ma fiha. Sehingga satu sujud lebih baik dari dunia dan seisinya. Coba sekarang, nanti kamu di akhirat, identitas kamu yang menjadi sah masuk surga itu hanya sujud saja. Tapi kita sujud itu biasa, seakan-akan tidak nikmat Allah yang luar biasa untuk duit aja. Ini kan marka itu, entek oleh marka itu. Ini apa-apaan? Kan aneh. Allah mengatakan sujud itu spesial, kemudian kita nyifati sujud hal yang biasa. Aneh. Berarti kamu mensifati sesuatu tidak dengan sifat yang diberikan Allah dan Allah mensifati sujud itu luar biasa. Lalu kalau sholat itu senang makmum, kalau sujud itu nikmat. Ya sujud itu biasanya ini. Mulai kulon yakin, di antara barokahnya Habib saya itu karena melanturkan beberapa syair yang itu mudah itu dibuka lama sujud. Kayak tadi, laula kaya zinatal wujudi matoba aisy wala wujudi wala taronnam tufi sholati wala ruku'i wala sujudi. Taronnam itu nyanyi kecil. Mana ora sekedar, ya tentu tidak nyanyi. Orang wis dadutan sujud boten. Maksudnya menikmati taronnam itu. Orang itu sujud perucat gak jelas. Masyaallah ya kok urip. Kulo niku heran. Itu tenang coba. Sekarang sampean lihat surat Fatah yang di akhir. Sifat umatnya Nabi itu apa? Tarohum ruk'an sujud. Orang-orang yang kalau kamu melihat aktivitasnya itu ruk'an, melakukan rukuk sujud. Memang kita punya ambisi politik menguasai Indonesia atau apa? Enggak apa-apa, itu tapi setelah rukuk dan sujud. Bahkan kalaupun kita berpolitik demi supaya rukuk enggak dilarang, sujud enggak dilarang. Semua porosnya demi nopo sujud. Lalu surat Iqra dimulai dan ditutup dengan wasjud. Sekarang enggak. Oh, umat Nabi ngomong fardhu itu sujud itu pelo. Pelo bisu. Ngomong fardhu itu sujud wis ra iso. Padahal sujud ini yang identitas kita. Kita masuk surga itu karena bahkan ketika kita masuk neraka, itu neraka sing rawani iku walam tak kulinar atharos sujud. Neraka itu tidak berani makan bekas-bekasnya. Kayak apa kalau yang sujud itu batuk kamu, tangan kamu, dengkul kamu, terus hati kamu, fisik kamu. Mana sujud? Nah cara fikih sujud itu kan sementing anggota itu nempel. Jadi kuno al-jabha wal yaden warubbaten wal qadamen. Berarti itu kan batuk sitok, piro gen telapaan loro, dengkul loro terus apa? Jelamaan sikil loro. Kemudian ulama ada mengatakan harus ma'atahamulin yasir, sedikit ditekan. Ukurane nganti ngecap ora roh, pokoke niku ukurane iku ditekan apa? Sedikit. Oke. Tapi sebetulnya kalau kamu fair, itu hanya syarat cara fikih. Nah, cara Kanjeng Nabi zaman Sugeng nak sujud nganti gituan. Kulo niku apa? Ya Allah sajadalaka wajhi wa sam'i wa basori wa mukhi wa asmi wa sya'ri wa mastaqallat bi qadami. Nabi nak sujud, ya Allah
Jasad saya ini sujud kepada engkau. Disebut semua. Sya'ri rambut saya, asbi sumsum saya. Sajadalaka wajhi wa sam'i karwan ya. Wa basori wa mukhi sumsum saya. Wa asbi sendi-sendi saya. Wa sya'ri rambut. Iku nunjuk nona iso ke sujud itu. Mane kula suwun iku pentingnya wong soleh di sejarahno wong napa. Para habaib sing soleh-soleh nak nyejarahno nabi itu sejarah bahwa nabi itu ola kaya zinatal wujudi matoba aisi wala wujudi. Mana umpama ora didikane jenengan uripku ora ana gunane. Matoba aisi uripku ora ana gunane, ora ana enak iblis. Wala wujudi wujudku ora ana gunane. Kenapa ora ana gunane? Mergo kula ora iso wala karon nam tufi sholati wala ruku'i wala sujud. Tapi kowe ora perlu alim paham koyo ngene iki ora perlu. Wes sampeyan joget tok las rapopo. Sing penting aja wis ra paham malah ngarap-ngarapno bid'ah. Ucap kok kecangkemane. Tapi kula pastikan, tapi nanti kalau orang soleh gak diriwayatkan orang soleh, sing dilihat ya sisi-sisi yang tidak khasnya kesalian itu. Harus saja misalnya gini, Mbah Hamid Pasuruan soleh, Mbah Mun soleh, Mbah Dola Barwani soleh. Di sejarah orang rapati soleh. Tamu nih apa? Diterima semua pihak. Mana wipe kepenak? Mesti ngono lah nyejarah. Tapi nak sing cara orang soleh, keselah ketemu lah. Alim bisa maca kitab takrib, istiqomah maca ihya. Ya kula nak kenal Mbah Hamid, ngono misalane Mbah kula. Santri-santri sing soleh nyetan. Mbah Hamid wis ora tau karek iku salat tahajud, nak Tuhan ning kene, senengane maca burda. Bapak kenangane senengane dijak ning kamar, dijak ngaji tafsir. Ya mesti seputar kesalehan. Diceritakno wong rapati soleh kebesaran. Pamune wae. Uang beruang loro pejabat sopo itu, top marane tamune. Yang ngono ayo presiden, menteri, gubernur tamune. Artis yo tamune. Makanya kalau kepengen besok sejarahnya orang soleh itu orang soleh harus ikut ngomong biar tahu sejarah khasnya antar orang apa. Termasuk tadi nyifati nabi itu laula kan apa? Ya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi wala taron amdu fi sholati wala ruku'i. Anak kula Hasan tasbihah terus anak kula sing cilik jenenge Milan. Niku kula kan ngapal sak nazuman Imam Syafi'i. Padahal iki alit ya alhamdulillah do apa. Imam Syafi'i iku Imam Syafi'i mu ahli fikih koyo sampeyan mboten. Dia yo ahli tasawuf ahli hakikat. Niku nazuman sing kula kan ngapal niku Imam Syafi'i niku. Laqad manan ta'ala qalbi bi ma'rifatin bi annaka wahul ala'i wal qudusi. Wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Ya Allah, sungguh nikmat Engkau itu besar karena Engkau memberikan aku satu kenikmatan. Di mana kenikmatan itu saya tahu bahwa Engkau adalah Dzul Ala'i wal Qudusi, zat pemberi nikmat dan yang suci. Wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati, kula niku turu ora tau molak-malik awakku. Ora tau molek corong Jawa. Illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi, kecuali saya ingat Engkau di antara nafas-nafasku ini. Orang soleh meriwayatkan kesalian dari wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafas. Jadi tapi enggak, sekarang agama itu diceritakan orang-orang yang gila politik, gila kekuasaan. Kita harus kuat. Ya bagus, kita juga gak ingin ngalami kayak Rohingya, paham ya? Makanya yang soleh-soleh pun jangan anti politik, goblok ya anti politik. Gobloknya tadi, gue misalnya ramal politik, sing kuasa orang-orang non-muslim, tau fase bersolat dilarang, kajian dilarang. Lo tenan, kalau ketua partai-partai politik, cara kan YouTube, kalau bukan biaya no gunanya. Tapi nak kon iman ragil membodoh ini ya boleh balik. Tapi kita harus hormat, biaya menjadikan Islam itu di Indonesia gak dilarang-larang, gak dikuyo-kuyo, karena penguasanya adalah orang nopo. Tapi bodoh imani teman-teman bodoh ini yo, boleh balik bos wataim, raro. Makanya ini penting sekali. Makanya saya kemarin itu senang banget sampai surat Sajdah. Ngaji kita adalah ditetir sampai surat apa? Sajdah. Di mana surat ini mengatakan innama yu'minu bi ayatinal ladzina idza dzukira biha kharru sujada. Orang-orang mukmin sejati adalah orang ketika dibacakan ayat Allah itu langsung nopo? Tentu sujud ini bisa sujud fisik kayak kita pas sholat, termasuk bisa sujud pikiran, sujud hati, sujud mati. Lalu kan Nabi kadang-kadang nak sujud itu orang mau muni subhana rabbiyal a'la dan apa sajadalah ka wajhi wa sam'i wa basari wa mukhi wa 'aqli wa sya'ri wa mastaqallat bihi qad.
Jadi rambut wis disebut karena rambut kita ini juga hidup. Wong iso modot, paham kan? Iso kriting barang. Kowe iku bali lho nek sujud mergo. Nabi ku pirsa sujude napa? Rambut. Paham? Tapi kita sujud ya Allah, menawa traweh sing ono sing 8 menit. Iku hakikat tak ngawur. Mbok gedhingi kok kiai, mbok dukun apa-apa. Tapi wong sing makome ngono iku nek iso sujud dadi imam. Kalau nanti wonten cerita tentang daerah kulon, wong soleh alim jadi imam, imami Jumatan, bareng sujud lali. Wah, ada wong ngenteni itu daerah ini mati, ramati. Akhirnya muridnya duduk gue, bah sampun, batal saat Jumatan. Semenjak itu dia mengundurkan diri jadi imam. Tapi gue kan gak ngarah sujud kan. Ada wong tak sholat, itu jangan gue makome sinten, wong khawas. Ini sarap pulau tiang-tiang nak soleh ngimami yang nganggo makom sing adna, tindak no makom. Langko nak pas bengi-bengi tahajud nganggo makom kelas A. Kali sholat itu selalu masyhur. Kamu tak ceritani sholatnya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nak sholat. Kanjeng Nabi nak sholat tu Aisyah turun yang ngarepe. Ya matang-matang. Ayo Aisyah. Mulai kan bela-bela matur, Nabi ora digon salat kowe ora. Nek kowe kan digon salat tapi ora tau salat. Nabi ki sing digon salat. Gon turune gon sare ku digon salat. Aisyah ya sare teng mriki. Masyhur riwayat hadis iki kok. Jare Aisyah. Oh Nabi nak ngadeg suwe tak sembujuk sikilku tak jelonjorno. Mergo Nabi nak sujud apa nak ngadeg iku. Mau minimal 200 ayat. Kulhu mau berapa ayat? 200. Ngono cek nangis. Sama marromin ayati adzabin intas ta'ada minhu wala marrobi ayati maghfiratin illa astaghfar wa ma marrobi ayati tasbihin illa sabah wala bi ayati tahmidin illa hamada wala bi ayati takbirin illa kabar. Setiap lewat ayat tasbih dia baca tasbih, setiap lewat ayat istighfar dia membaca dan salib sabbihisma rabbikal a'la subhanallah subhanaka ya Allah. Mau pas mau ayat intu azibhum fa inna ibadu ya Allah lakal hamdu wa lakal mulku ya Allah wa ma'fuan nuwans. Berarti Aisyah ngerti paling suwe tak sodoro sikil. Barangku ape sujud lagi sikilku tak tarik, tak pengkeretno. Mulane jare ka'annahu lam ya'rif naqab. Nabi itu ketika ndak salat itu teman kita. Tapi nek wis salat seakan-akan ndak kenal kita. Sampai sahabat itu bingung, itu Nabi be salat ning masjid. Sahabat nyun sewu sing sok kenal sok parek. Nabi itu ya talawan, wajahnya berubah kabeh. Karena ulam ya'rif Nabi itu tidak kenal kita kalau mau sholat. Saking haibahnya mau sowan Allah Subhanahu. Tapi setelah sholat baru Nabi happy. Dan Nabi itu rindu sholat. Masyhur itu Nabi kalau banyak masalah itu sampai takut-takut Aisyah. Ya Aisyah Bilal kok gak rene-rene. Pasti komat atau azan. Ketika Bilal teko, sopan ya Bilal arifna bis sholat, arifna bis sholat. Masyhur. Arif ngeke istirahat atau siro Bilal nak kita bis. Ayo Bilal aku nak istirahat nang nganggo salat. Dadi Nabi yang berfroh dunya sumpah. Iku istirahate iku salat. Lan sebut wa qurratu aini fis salat. Tenangi atiku. Lah kok terus di umat aja mesti duwe iki umat kok. Ya umat sing kumat. Ya siku jawaban umat sing umat. Lah ya meskipun kira iso nglakoni tapi tak critakno nek wong saleh iku disejarahno wong saleh. Ben ijek sambung. Dan saya kira Rasulullah itu Sayyidus Sholihin. Sayyidus Sholihin sing diceritakno Quran sifate umat itu tarohum rukaan sujud. Saya kira umat sifate tarohum yatubunal mal wa yatubunal kadza yatubunal jawar riyasa. Jadi soben cara umpama Quran kok iso dikarang sifatnya orang tarohum rukaan sujud sifat. Umate ngalor itu golek duwe. Kuwi seneng disifati. Gak seneng. Ada kalau suwon ngaji surat sajdah ini, pulang bawa pantas. Untuk Pak Rumanto tak nilai sapi. Kesyukuran surat nopo. Tapi kok kue syukur perkara mangan sapi ku ya. Mana rasa? Kok ngaji kok syukur perkara nyembelih apa? Mana rasa? Kalau khatam kayak kamu disyukuri. Nanti saya kira disyukuri. Tangan-tangan ya bener disyukuri. Dan disyukuri mereka khatam hitam. Orang perkara nyembelih. Tapi insya Allah kuat aslinya. Kemudian aku atau sama naci urunan 5.000 cukup. Boleh sapi kuru ampun. Atau sapi sing wis kesemper. Tapi kula suwun ya, mari kula suwun aja geman mengabaikan sejarah versi wong saleh. Masuk versi ya tiang-tiang saleh.
Cek saking kalangan habaib, cek sing kalangan ulama. Pokoknya tiang-tiang nopo. Soalnya itu khas. Cara seneng Nabi itu khas. Kowe iso nyifati Nabi kayak tadi. Laula kaya zinatal wujudi mato ba'aisi wala wujudi wala taram namtu fi sholati. Jajal. Kanjeng Nabi versi wong-wong politikus malah diseru. Nabi itu pemersatu pan Arab. Dulu Arab itu gini-gini. Setelah ada Nabi, iku yo sifatnya Nabi. Tapi gue apa? Omah ngomong no, gue sujud era iso ngomong dok di. Pertama Iqra turun ya wasjud. Itu variasi-variasi setelah ada kekuatan politik, ono variasi-variasi sifat-sifat Nabi yang datang kemudi. Ya, tapi sifat permanennya ya wasjud. Paham ya maksudnya? Paham tenan toh? Paham ya alhamdulillah. Soalnya nak ora paham ya gue paham. Kenyenengno guru. Kenyenengno guru bisa. Pokoknya eling-eling surat Fatah ya, saya akhir nama tarohum rukaan sujud. Walahum lan ora ana te wong akeh yung daruna dikae tempo sapa wong akeh. Yum haluna tegese dikae tempo sapa wong akeh li taubatin kron tobat au ma'diratin utawa ngekeki alasan. Fa'arid mongko mengo sira anu sanging kufar wan tadir lan ngenteni sira. Misale inzalal azab yen turun siksa bimiklan kufar. Innahum satana wong kafir yo muntadiruna ngenteni sapa wong kafir. Jika ing sira wong kafir ngenteni misale hadis samaten ing terjadine kematian atau anyare kematian apaten utawa terjadine pembunuhan. Kanjeng Nabi yo ngenteni terjadine adab wong kafir, tapi wong kafir yo ngenteni arep-arep Nabi kena masalah. Nak Nabi kena masalah fas tarihuna mongko iso istirahat sapa wong kafir mingga sang isi. Jadi intine ngene, kowe kok seneng wong kafir piye? Wong kafir ngenteni kowe duwe alah kok seneng. Ya mereka berharap kita punya problem gitu. Walau tawi iki kok ambil setengah perintah di kita lin lan merangi wong.